pilih wong sing sugih, wong sing ganteng, apa wong sing pinter? Nek kula nggih milih cowok, milih lelaki niku nggih, Pak. Sing pinter, Pak. Sing pinter. Jelas sing pinter, pundi mawon niku milih sing pinter. Goblok kuwi kleru. Kok goblok to? Lah pinter oleh ora duwe dhuwit. Ya sing penting pinter, Pak. Sakniki contone, Pak. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, kaya ngono lho, Pak. Wong golek ilmu ki ben pinter iki kaya ngono. Saiki pamane sampean golek ilmu ning Cina. Numpak pesawat apa ora? Numpak pesawat, Pak. Perlu ngangge dhuwit apa ora? Ngangge duit. Lah iya duwite dhisik sing penting. Lah wis duwe dhuwit lagi entuk ilmu. Wong sekolah ngangge bayar SPP apa ora? Ngangge dalam SPP. Dadi lek kanggoku sing penting kuwi duwe dhuwit luwih dhisik, ngono kuwi. Perkara ilmu ku digoleki. Semua adalah guru. Ya ora iso, Pak. Pinter, Pak Manggan. Contohnya tadi, Pak, nuwun sewu, Pak. DPR termuda kita, Mas Rizky nggih to. Mas Rizky nek mboten pinter nggih mboten dipilih dados DPRD lho, Pak. Berarti sing pinter, Pak Manggan. Lah ora, lek aku tetep sing sugih. Lah Pak Mas Rizky mbok pinter kaya apa lek ora ngedumi kaos karo dhuwit ning masyarakat ya ora dipilih, ora ngono kuwi. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi bal aku akeh tetepan kowe arep piye kowe. Lah sakniki Pak, contone sakniki, nek mboten pinter nggih to, mesti tidak bisa baca tulis. Napa nggih Pak Bu? Nggih to? Lah sakniki contone nek pesen ten restoran ngoten niku Pak, mesti nek ditulis. Jenengan pripun ngoten niku? Lah, kowe iki rasa bingung, sementing duwe dhuwit. Pamane aku ora iso maca, ora iso nulis. Gampang. Ora kudu ditulis, ngopo dadi ditulis? Heeh. Celuk ngono pelayane rene gambarne mesti mudeng dheke. Ngono. Digambar. Oh iya no. Lah sakniki Pak, contone nek pesen ayam bakar gambar pripun? Gampang ke panggangan ke digambar, dikai ayam ning ndure, kei kedul-kedul asap wis ayam bakar, wis mudeng pelayane. Iso Pak wong iki. Piye? Wong sugih mesti pinter kaya. Sik Pak, misale pesen iki Pak, wedang jeruk. Gampang gelas ya toh, dikei banyu sret bar kuwi sisih kei jeruk. Wis ngerti apa ki pelayan? Wedang jeruk. Dikekne siap langsung aman. Ngono kuwi. Gak panggah iso ya Pak dalang. Alah kowe karo aku. Senekno Pak, kita bedheki nah. Apa? Nek carane wedang kopi, piye Pak pesen kopi? Gampang lho, gelas Angel, dipulas Pak, ireng Pak. krek krek krek. Dadine wedang kopi. Pelayan takoni ngerti apa? Wedang kopi gaweke aman. Ayo. Iso ya Pak dalange. Sakniki nek pesen kopi susu pripun jenengane Pak? Kopi susu Gampang no. pripun? Lek teh gitu. Teh, Gelas dicorek gelas. abang utawa kuning dadine teh. Teh. Wedang putih, pamane iku putih. gelas bening ngene wis ngerti wae wedang putih ngono. Nek wedang jeruk, jeruk gelas kei gambar jeruk wis dadi wedang jeruk. nek kopi susu Pak. Lah lek teh kuwi gambari kuning. Lho, nek kopi susu kok. Nek Kok setokan urutane kok wedang Oh, putih iya, sik, iya, bar wis, mangan lak wedang putih wedang sik. putih, Ya toh. Ben awake dhewe ora apa kuwi jenenge iki. Keseleken ngono kuwi gambar gelas putih genah engko pelayane ngerti wedang putih. Nggih. Ora pengen teh gambar kuning ya teh. Ngono kuwi. Lah lek wedang kopi susu? Nah, iki lek kopi ya, kopi angger Kopi. ireng gelase. Kuwi ngerti lek kopi. Lah susune Pak? Lah susune? Gampang. Pripun? Gelas mau lak digambar dicorek rupane ireng kabeh. Kopi. Iki lak kopi to bisa? Kopi. Heeh. Terus apa? Susu? Gampang. Terus sisi gelas iki digambari bunder, ni. Dong mesti pelayane. Pokoke genah menawang sugih kowe to, arep muni piye arep kowe. Ya ora Pak, pinter ae Pak. Ya pinter. Ya wis nekat monggo. Kuwi ya pinter no. Pinter ngapusi wong lanang kowe iki. Iki pamundhute diaturake coba bir kita ayu. Nggih. Ngertakake mau gubuk asmara. Engko Asmara. pamundhute Pak Kapolsek diaturake bareng-bareng ben gayeng tambal ban. Oke. Ya nggih. Niku wau gubuk asmara saking Bapak sinten wau Pak? Kan tadi 2 permintaan gitu. Sampai sinden apa copet? Urung nembang njual lu sekat-seket ora. Ya berarti nek nembang nggih Pak Mbah Rohiman nggih, mengke sing 50 kula nggih Mbah Rohiman. Nggih. Mbah Rohimane wakeh lho ayo. Pokoknya sing bagus dhewe ya Mbah Rohiman. Iya. Ayo gubuk asmara coba bir kita. Nggih, ketokno kaya apa? Ratune. Ayo. Nyingkar nyingkur Apik. wiwitan
Ya wis, gandeng sing ngelemi, sing mirsani sae nyawa 50.000. Ning anggere elek utawa rapal utawa kleru tarik 200. Lah kok akeh ngono, Pak? Wis pokoke ngono kuwi aturane manut pimpinan kuwi kuduan. Ayo. Yuk. Lingsam yen Awan nggih Bapak Ibu nggih. Sae. Ya 50.000 neh Pak berarti Pak. Wis ngene carane ngene aku bubruk dadi dalang wis. Arep tuku haiis malih ra sida iki malih. Wis. Niki anggih tuh Pak niki nggih didum kalih yoga meleh panjenengan. Iya, mulek ya akhirnya. Mulak. Arep mukir. Lalampahan Ayo miner. Wuri. Lah kok jengek, kon miring kok malah jengek lho. Cengkok, Pak. Mau kan pon minir terus dibalekne meleh. Niku jenenge perkembangan cengkok. Ora lek ngono jenenge kemrampu. Malah ora miring ora jengek ngono kuwi. Lho, nah kan iki cengkok kasih bir kita, Pak. Ya terserah bir kita lah. Lah terus awakmu berarti ya aku ora ngene dhuwit iki. Lho, mau coba Iya, to, no. Pak. Tak apik-apikne wis sing terakhir. Lah kowe apa? Tresno tulus nadyaningku bek asmara. 100. Ngerti. 100 nggih Pak Bu nggih. Ngerti yang ngono ngedekne tutik selawe wis gelem. Wis. Bola kuwi Selawe pancen ya teh ya iya. masyarakat Kecubung iki cinta bir kita, Pak. Wis ya tutik wis rampung selawe sak mijete pisan ayo. Nggo krim dhewe ayo. Yo diaturake gubuk asmara Mbak Birgita Ayu Kota Kediri. Yo. Iya. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau, hai mama ya. Tak pernah ucap hati-hatinya bersampai. Harimau, hai mama ya. Sukses selalu untuk warga masyarakat Kecubung Kondang. Terus kondang memandang. Aku kehilangan
Mbah nuwun. Ugi wonten nawala dari panitia. Atas nama sinten iki? Glitis. Jambu alas kalian larang udan. Ugi wonten mamundhut. Assalamualaikum Pak Dalang sugeng dalu. Derek wungon wonten ing Kuntar di channel. Tuku sarung ning Surabaya. Mugi warga Kecubung tansah rukun salaminyo. Amin. Request tambal ban oleh Pak Marsono Pilang Kenceng. Wah. Iki wis diwarai karo anake ya. Yo iki karo minangkane pambudute Pak Kapolsek. Nah. Diaturake tambal ban coba wiwit saka Mbak Dian gandengi sing mundhut iki putraan anu bapake. Terus Mbak Wanda, Mbak Triastuti kersa ora jumeneng iki. Mbak Tuti kersa nggih. Ya bertiga ya menurut ana variasine ya. Tambal ban iki jadul iki. Bersama Lorenza. Bertiga. Langsung wae ya setengah siji men. Ya. Monggo lajeng kemawon tukang tambal ban. Yo. Aku iki
Dadi ngenteni suwe lek rung suwe sine aja ngene. Yan. Lek rung suwe aja ngene. Kaya pas diajar bojomu langsung ngene ora. Sing apik dhewe wandal malah. Ah, tenang ada. Bocah ramitayane ning ya gregete luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Ya, sing jenenge wayang ki ora mung lagon, ora mung lucon ning ya lakon. Saya-saya piyai kecubung kene, Nduk, tetep mirsani wayang sak wutuhe. Masa? Kaya ngono kuwi. Dasare ya wis dipaket karo panitia ngersakake wisanggeni lair. Ya, muga laire generasi sing jenenge wisanggeni tanpa beda karo kekudangan dan doanya warga masyarakat Kecubung, putra-putrane dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Yo, rerakit mbacut nih gelar cerita. Monggo.